Babang jeneng kang walek sandhak walikat godhek wak simbara jojo simbara jojo wang malang wentis nyogang sira ora pangling Kakang Tirtanata. Iya, kadangipun Kakang Dimas Watama. Aku butuh ketemu kelawan Bapa Penemban Durna. Ora sanggepok koncane Rama Penemban Durna. Ning negara Ngastina wis ora digunakake. Ora diajeni, ora dibukteni dening Sinuwun Prabu Duryudana. Keterangane titiwanci dina iki Rama Penemban Durna lan aku wis ngenger suwita ana ing negara Dwarawati. Aja malik tinggal. Gelem ora gelem kowe lan Bapa Penemban Durna kudu bali ana ing negara Ngastina. Ora sudi, ora sudi. Yen kowe mbeguguk mekutha waton, budiku tak sembadani bangga tak rampungi Yogyakarta tak kendhangi Kakang Tirtanata.
Panalinganira lumacaring ratri pecah kapisanan Cinandhare sang Trusna Jumana Aduh Udawa, njaluk tulung aku Udawa. Aku njaluk dislametke, Udawa. Penemban Durna kok melajar-melajar kaliyan ingkang putra kados pundi? Ora sandadak kowe tambuh wong nyatane kowe ya weruh. Kurawa ngirit Madyabala nepis wiring negara Ndarawati. Ngejak rembugan Swatama lan Penemban Durna didhawuhi supaya bali ana negara Ngastina. Ning aku lan anakku Swatama ora gelem Udawa. Tekan Data krewikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Swatama tanding mungsuh karo Kurawa. Kowe wis nyandel yen anakku Swatama lan Penemban Durna wiwidene iki aku kepengin ndhedhepe ana negara Ndarawati Udawa. Kula pitados lajeng paduka nggenipun mlajar-mlajar tetengok ana papan kene tak giyaki Swatama aja mundur, Swatama aja mudhun. Nek iso dingken wong kowe sena aja bola-bali munggah mudhun. Aja mudhun dingken Swatama dingken. Pepuntaning rembug Swatama mundur ora aku wadoyak Tirtanata. Sing tetengu aku bres dijotos Tirtanata. Diantem diajar sak kayangi. Udawa aku njaluk tulung. Aku njaluk dislametke. Nggih kula nulungi wonten caranipun. Menapa Penemban Durna menika kersa? Wis ora apa-apa, patone aja nganggo ragat. Mboten. Kowe nulungi aku ning aku rasa mbayar kowe ngono. Sing jeneng wong nek njaluk tulung ya njaluk tulung. Aja nganti wong njaluk tulung kok tekan jata. Kowe njaluk bayaranku jenenge ora nulungi. Tetulung ning kowe menthung. Mboten. Terus carane piye Udawa? Paduka kula aturi manut kagem nyelametaken saking pangamukipun Kurawa. Kersa mboten kersa Penemban Durna kula gendhong. Nun panjenengan kula gendhong. Lah cocok banget Udawa, cocok. Kelakon aku digendhong karo Raden Patih Udawa, mantune Dipatih sing kuni. Yen ketemu karo Kurawa ningali yen panjenengan sampun kula gendhong, kula kinten mboten badhe ngoyak pelajar kula panjenengan. Bagus. Yen ngono, besok ngenteni apa gendhongen aku Udawa. Monggo kula aturi manut Penemban. Monggo. Matur nuwun Udawa, matur nuwun. Kurawa maju. Di Penemban Durna. Aja melu-melu. Udawa, apa Tirtanata? Jana kuwi aklakon tak boyong ana negara Ngastina. Penemban Durna kuwi nedya suwita. Nedya ngenger ana negara Ndarawati ora sakokan genem sing tanpa guna. Ora kedogo ngulungake klakon tak juwing-juwing. Klakon tak jotos tak tempiling sirahe nek nempiling nyo tampanono.
Nyandak godhong. Ayo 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 ayo. Ayo ayo ayo. Kula gendong kok nyuwun dipun culaken dos pundi wis ora usah digendong. Nek kok jenenge ora nulungi ning malah nyilakake aku. Panjenengan sampun dipun tulungi kok nuwun sewu kok pilih trimane. Terus kula nggenipun nulungi kedah kados pundi? Apa tumon wong nulungi ketemu karo Kurawa? Nek arep jotos nyoh jotosen. Kowe wis adu arep karo Tirtanata. Lah kok malik tinggal sing julungke sirahku iki kepiye? Sirahku nggo kobokan digajul dening muridku Kurawa. Nggih nyuwun pangapunten. Awit kedering kula kepengin belajar. Lah menapa tumon panjenengan kula gendong wonten mriki, kula le belajar kok mundur ngeten rak nggih. Mboten klampah. Purun mboten purun nek kula belajar kedahipun nggih ngaten. Paripaksa mestakanipun Penemban Durna wonten wingking. Lah iya merga sirahe dikake mburi padha karo kowe wis menyelenggarakan ngono supaya sirahe Durna nggo kobokan Kurawa. Ya nyuwun pangapunten. Kula aturi mundur mawon, nggih, angger Kresna nyuwun tulung kula nggih. Ayo dompiuk meneh. Nduk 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 nduk. Yakitinunu umbul gadanira perang kuntit saliranira yen kacandra kapencing baunya bentar melintir gumbolo cerapang brengose melang-melang dadane gumilang cahyane ora pangling satrung garep burjiku sencaki dasar kepara nyata kowe Suratayu. Iya aku goleki buronku kowe weruh ora ana kidang menjangan bandeng macan dudu kewan ning wujude Bapa Penemban Durna lan Suwatama. Paran para pujangganing praja kok malik tinggal ninggalke negara Ngastina. Ndhedhepe ana Ndarawati kuwi pamong apa? Nayaka apa kok kaya ngono kuwi? Ora sanggup kok kuncane Penemban Durna. Yen ngono kowe mbelani Bapa Penemban Durna. Beda apa sencaki belani Durna. Terus nggonmu ngadang ana tengah dalan sing tak belani nusa bangsa lan negara. Babu babar popo. Ora keduga ngulungake Suwatama, ora keduga ngulungake Bapa Penemban Durna. Mung suwe Kurawa ora sah ijen kraya ora bakal tinggal glanggang colong playu. Sencaki. Ngempeng loro genjah pati. Ngempeng loro genjah pati. Ora keduga ngulungake Bapa Penemban Durna kakean cangkem tampanana.
joget. Wah. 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 Dadamu. Ayo, masa weruh kowe. Awas. Hoi! Pus. Sawangan. Aja ngimbangi. Yo yo yo. Pus. Yo. Urut meneh. Gonku mati.